Halo guys, kembali lagi di vlognya Darang. Nah, ini bersama artis dangdut kita guys. Ampun Astrid, dangdut cari. Kita akan bergoyang bersama guys. Sing kena, enggak. Iki artis ibu kota. Nah, kira-kira ya tak kayak pertanyaan nih ya, kan judulnya ki workshop ya, ya. Workshop apa? Podcast ki judulnya. Iki kok anune kita ya yang. Ya soalnya kan kurang menet. Apa ya, nih? Apa-apalah. Kan bau teh. Jangan-jangan kamerane sing anu. Kemengisoren. Ya ora lah. Oh, jojo. Biasane ora. Oh yang, dulu anggo. Yes, alhamdulillah panas sih guys. Nah, kok ngombah orang ngombah mobil sih so. Tapi embo ini keceprotan nih. Yang kerana keceprotan terus. Kita sekarang judulnya apa iki? Judulnya anu hei, ceritanya pas kuliah hei. Iya, iya, itu? Ceritanya. Ya wes oke, okay. Tak kayak pertanyaan yo. Dang mi, aku memperkenalkan dirimu. Background pendidikanmu ki apa tuh saja nih ki? Wah, Ken... aku kira misal ndelok kamera. Iso. Lah aku kok peteng banget ki mesti anu ne ora mbok cerah ne. Makane cerah nase dang. Oh. Lah kok ki wes mau tekan kok. Pause. Yo, nang kira tekan apa? Dang, kan gen penonton yo ngerti yo kan sakjane iki kowe sekolahmu ki ning ngendi kok sampe tekan Jakarta. Terus tujuanmu sekolah iki gen apa ngono lho? Lah kowe iki asline kira to nyindir opo yo yo. Yo ora tujuan sekolah iki gen apa kan banyak tujuan yo. Lah iki mbok yo dilapi yo. Ki rambutmu sik cemandel kabeh. Bang, iki saya jawab apa orang? Jawab pertanyaanku. Oke, okay, perkenalan. Saya Nopi. Panjangannya Nopi Bekti Pertiwi, sarjana AP. Apakah itu AP? Apuk atau? Terus? Aku mbiyen iki SMA aku neng SMA Siji Sukoharjo. Oh SD sih yo, SD ku neng cedak omah kan. Yo TK di sini lah, kau TK apa orang kau? TK dah. TK apa langsung SD? TK, aku TK mah rong tahun. TK ku neng cedak omah yoan. TK apa jeneng ya aku lali. Pokoknya neng gon lor omahku. TK rong tahun. Lah baru no SD. Aku TK ki lucu TK. Lucu nih piye? Urung umurku ki lagi telung tahunan ya. Anggerane cah TK baris to, samping omahku kan kelurahan. Nah, anggerane wong TK baris mlaku ning kelurahan, ngono ki aku gacar-gacar melu, pengen melu. Sampai aku dandan dhewe nganggo sepatu dhewe, pupuran putih ngono kae koyo kedok lho, ngerti tak? Pupuran putih ngono kae. Mau sepatu dewe, mau klambi dewe, asli gak oleh mbek bapak ibuku soalnya cilik-cilik. Kok nek nyusahne karo guru, nyusahne gurune. Kok nek ngompol kek apa pas nyising. Nek gak oleh aku nekat nangis melu dewe gacar-gacar melu. Ana ning kelurahane mesti nyanyi-nyanyi, nek aku seneng nyanyi-nyanyi tepuk tangan, nek seneng. Melu kintil, adalah gurune iki ancen sedulure bapakku. Ya wis terus gurune ngomong mbek bapakku wis ora apa-apa Mas tak monge ngono. Kan tanggane bapakku sedulur apa gurune kuwi. Nah, pertama kali kowe ngerti cah TK baris kuwi pertama kali isin-isin se apa ya langsung. Gak, aku ki wong kendelo asli. Langsung aku jilang nang pager apa nang kelas. Nang pinggir dalan, ono wong baris aku langsung mlayu nang pinggir dalan. Delok bar ngono melayu njukuk sepatu dhewe dandan pupurane jaman ben pupur putih lho. Pupur cepukan putih ae. Happy ya to. Heeh, pokoke kae.
cak. Sing warnane oren. Putih, oh, rupane oren, adae. Yo siko. Terus aku anu njupuk sepatu, sepatuna dhewe mayu nang kuran. Melu. Nek gak oleh pakku. Yo wes, aku seneng ngono kuwi. Aku mbien cilik aku kendel tenan kok. Kendel. Terus yang misalnya aku nyetek ngono kuwi pra diwasi iki, diwasi karo cah TK kuwi. Diwasi, aku langsung dianu gurune. Kok iki awe-awe apa rene wae rene wae apa. Gurune ngawe-ngawe. Gurune. Kon melu. Mien oke banget tak anune muridé. Terus bar ngono. Pokoke anggar anu terus melu terus turu wae terus akhirnya ya wis mlebu TK ae. Aku mlebu TK ora diterni. Kuwi teri pisan pindho tok mek pakku. Ora diterni. Melaku dhewe. Ya kamu ngendi to? TK Siring ya lho, cedak lapangan gede ka lho. Hmm. Sandek SD ki to? Oh, ngono kuwi. TK to ngono kuwi. Jaman cilik aku kono ku rame banget TK niki. Angger upacarane TK karo SD kan gabung dadi siji. Ngono lapangan gede rae. Terus nek butuh berapa lama akhirnya kowe mlebu nyanggon kelas e kunyang TK kowe lho. Kan pertama kali ndelok-ndelok sing nang ambu sesasi apa minggu apa suwe dong pokoke sak durunge oh TK mlebu rono aku nunggu cek nggo klambi biasa ngono kae tapi cek stres mendino nang marani nang TK niku apa piye kadang anu karo Pak Krono rono sesu nunggu terus akhirnya iki aku ki mlebu rono ning klambiku cek klambi biasa sik nganggo rok katok kowe yen katok cendak ning asline katok ning bentuke rok an rompine ngono kowe wah rambiku mbiyen necis tenan asli patune jaman wis sepatu bata kowe sepatu sing gambare sop molah malih ngono dimensi ngono kowe sing ngurup ngurup burine ana lampune terus sampinge iki gambar dimensi iso berubah-ubah ngono kuwi jangan biyen ya necis tenan no. Terus kowe mbok mone mlebu ngono iso apa ora ngikuti pelajaran iku? Pinter no aku. Aku pinter kendel tenan no, jaman nek. Pinternya pinter apa? Iso ngitung apa iso gambar? Ngitung iso gambar iso. Jangan biyen kan sik mengikuti angka titik-titik ngono kae to terus di anu kandeli ngono kuwi. Terus kocokku ku cah lanang-lanang, kocokku. Cah lanang-lanang. Angger mulih iki bareng cah lanang-lanang. Kok metune iki ora metu ngodolan gedhe langsung nang omahku kek gak. Ubung desa. Ngono kuwi to. Ngono kembang ning pinggir dalan ngono kuwi tak petili, tak kandet ngenrok ngono kuwi to. Kek kan nggih men sempak kok koyo wong lanang nggo boxer lho kae. Boxernya kayak boxer gajah enak teralene ngono kae wonten kae ya. Mungkin tuh kok nih buku kita salusin ngono kuwi ning kono ning kono Solo enak teralene ngono boxer nih enak teralene ngono tengah ngono kae lho kaya titit tuh. Terus anggar mulai ngubung tengah desa wah neritip kayak golek kembang dipotil dikuadet ning kono rock gua arep cah lanang-lanang kuwi. Aku sangu minum edang anu apa kuwi teh pergi. Ngono kuwi mulai kan ijik to. Engko dijaluki kanca-kancaku kuwi dijaluki disedoti ngono. Engko mulai kadang-kadang nek anu mulai sekolah anu kadang nang mbahku, mbah buyutku kan ijik ngene, buyutku. Nang kono 12 dolan rambut. Dadine mangkat mlaku mulai ya mlaku dhewe ngono. Ora diterne. Gak. Aku mbiyen iki. Terus TK pirang tahun kuwi? 2 tahun aku. Setahun iki arep mlebu SD. TK kecil, TK besar ngono. Oh, sik kecilien to. Terus yo wis kuwi 2 tahun. 2 tahun guys. Lah bijimu piye? Ora apa piye po C? Gurune dulure Pakku iki kaya ape. Terus bareng ngono metu TK. Terus langsung nang SD. SD Sugian nek SD Sugian loro aku kudu nek SD ning samping TK aku kae SD Sugian siji sing kae aku SD Sugian loro SD
ah pinter tenan aku itu nan SD ki pinter asli. Pintermu ngopo? Nek diajari ngono gampang nyantol. Terus misale hitung-hitung lu cepet. Terus apa kuwi maca ngono cepet. Aku gaene dikon nang ngarep bu guru to kon maca. Ngono kuwi guys. Kon maca soalnya harus rada lancar daripada yang lain. Masiji. Hitung-hitung lu cepet. Kelas 2, kelas 3. Ranking piro kok kelas 1? Oleh ranking piro? Aku ki antara ranking 1 sampai 3. Kadang ranking 1, kadang loro ranking. Dadi maju. Dadi loro terus. Maju ning ngarep loh yen misale diumumne. Kan biasane yen SD ngono guys. Kelas 1 sampai kelas 6 to. Nah, kok sing peringkat 1 2 3 pas upacara kok diumumne iki. Oh iya, itu si. Buku. Nah, kok oleh buku, oleh petelot. Oleh penghapus. Aku SD ki majaran tuku buku. Yo mergo kuwi melu lomba peringkat 1 loro 3 ngono kuwi. Aku mbiyene kelas 1 kae Bu Endang, kelas 2 kae Bu Alfia. Saiki ya Bu cek ngajar nek ngono kok. Kelas 3 ki Bu Ki apa sapa ya? Bu Ki ya tapi. Sing paling galak guru apa? Guru agama apa? Orang guru olahraga jangan mbiyen. Yen agama kan biasane dhewe to agama. Oh iya Bu anu. Olahraga dhewe tapi yang sing matematika bahasa Indonesia anu iki. Kabu. Oh, kabu. Bu Samsia kuwi ape. Sing biyene jaman SD ki sing paling galak iki sapa ya? Guru agama apa guru penjaskes apa guru pertanian? Gak enak sing galak rumahku. Nek jaman biyen kelas 1 Bu Endang kuwi no, wonge rada tegas. Cah cilik kan ngar rada wedi nek di rada di pakai banter suara banter kan rada wedi. Dadi ngomong Bu Endang galak, Bu Endang galak tapi gak. Nah, sing SD kuwi sing paling mbok eling-eling, sing paling terkesan ki pas ngopo? Apa pas kowe melu lomba apa pas iya, aku pernah melu apa pas upacara, apa pas olahraga? Upacara mesti aku dadi anu protokol nek gak ngono pengibar bendera upacara. Ayo nopi dadi protokol, ayo dadi pengibar bendera dijuk sing ayu-ayu dipajang nang arepan kudune ngono kuwi ya. Terus aku mbiyene disayang karo anu kepala sekolah. Nopi, sopi tak pek mantu ngono. Angger neng kantor nyetor buku apa jiko penghapus apa gue penulis belapa kayak apa jenenge? Kapur. Nah, ngono kae to. Jenenge iki Pak Tarmin. Pak Tarman apa Pak Tarmin ya? Guru anu kepala sekolah. Lah kuwi angger anu, Pak, Nopi, Pak, ngono to. Oh Nopi to, no ayu nih, sampe tak pek mantu, no. Terus jaman biye terus bareng no. Pokok lagi angger anu yo. Apa kui lomba enak lomba, aku mesti dijok nih. Cerdas cermat dijok nih. Terus kaligrafi dijok nih. Lomba melukis dijok nih. Terus tenis meja, sing ngapa tenis meja? Tenis meja, pingpong di jok nih. Senam aku rasa katut senam. Bang, aku iso kape to? Iso aku, kaligrafi iso ya. Aku gane di koneng ngene guruku latihan kaligrafi terus. Kaligrafi teko kabupaten. Piagam ku kek banget. Aku ki ora tau. Apa ijene nek piagam? Ije disimpen aku. Aku ae angger anu kira tau melu pelajaran yang biji ku api-api ya mereka aku melu aku lomba-lomba tenis meja pingpong itu wah bendino latihan yang gentan dengan pucangan kan lo ya yang gentan piro kaya yang kono kuih dilatih sak atlet pingpong sak kecamatan Bendosari sak kelurahan Sugihan tuh kecamatan Bendosari ya apa ya wong akeh ya sing koncomen ya ra anu pernikahan ini gini ya apa ya daripada ning anu gang iki
kira lumayan elit iki. Kan sing didut jeneng ngono ya. Iki mesti panganane kok ngene barang wis. Terus soalnya parkirane yo jembar ya. Terus baru ngono yo pokoke lomba-lomba menang terus aku. Oh ceritane SD iki yo akeh banget iki. Ya rapopo. Yang kok disambung kan iki bersambung ya engko enek episode keduanya. Ngono kuwi pokoke iki latihan sih. Nek apa kuwi aku pernah lomba mengarang cerita, pernah mengarang cerita. Nah, cerita apa sing mbok karang iki? Cerita tamasya, jangan biyen kan ngono kuwi cek kelas 3, kelas 4 cerita tamasya. Topike jenenge gurune. Cerita tamasya apa cerita apa ngono kuwi enek judule ngono aku ngarang. Tulisanmu apik pian. Wah, tulisanku ki apik. Delokan bukuku kae. SD lho. Iya. Delokan bukuku ngampe mase koncoku ki ngampe gumun lho. Iki tulisane sapa iki tulisane koncoku? Ngono apik kan cilik tulisane apik. Lah ngono ki kowe sinau dhewe apa makanya otomatis aku, apa makanya aku dipilih kaligrafi terus kuwi nulis cerita tulisanku soalnya api aku ki apa dhewe SD emang bapakku ngajari gak iso kok ngerti ngono lho disinau pakku buku disinau ngono ki gak tahu pakku buku ngertine ki gur bayar SPP nabung, bayar SPP nabung, aku sinau-sinau dhewe, melulas no yo melulas dhewe, aku les sampai les simpoa tau, setahun les simpoa. Simpoa yo bae enak sempoa. Sempoa. Kok simpoa. Sempoa. Kae jek enek kayaan wadah kaca kae ning ngono lemari. Wah, pokoke iki aku biyen SD iki mandiri sama pinter aku. Asli. Nah, sing rambok isone apa pas SD iki? Bahasa Inggris kae. Bahasa Inggrisnya pas kelas 6, kelas 1 sampai 5 gak diajari bahasa Inggris. Makanya kelas 6 lagi belajar bahasa Inggris kagok. Berapa nek kecilik? Iki lho yang anggap belajar terus ya iso. Iki lho yang kiri kanan. Tapi bijimu yo apik bahasa Inggris. Apik no? Yo gur maksudnya gur A I U E O A A B C D E 1 2 3 ngono-ngono kuwi to yo iso. Kuy, oke banget nih cerita SD juga banget. Oke guys, cukup sampai di sini untuk episode pertama dengan istriku. Nanti kelanjutannya. Tokso, ya, nanti ada kelanjutan lagi untuk Tokso. Nah, masih banyak guys cerita mengenai kehidupan istriku dari kecil sampai menikah. Mau tahu gimana ceritanya? Tonton terus di vlognya Danang. Jangan lupa untuk di like, share, subscribe dan nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih. Sampai ketemu di vlog berikutnya. Bye bye.